Kat mau kok ya mung meneng wae ora. Kula tingali menawi paduka menika lagi suntrut hanjek kutrut menika wonten wigatos menapa Tandara? Siang boten nate sare menawi dalu boten nate dahar. Wale to mak piye nduk? Yen awan ora tau mangan, yen bengi ora tau turu. Oh, lah yen aku ki beda. Yen awan ki kanggo turu, yen bengi ki malah nggo madang. Wah, mak Ndara. Keparenga medhar sabda wonten wigatos menapa kirang kaleresan anggen kula paring lelados monggo Ndara kula aturi paring dawuh. Inggih Ndara kula aturi paring pangandika, kula namung tansah nganglungaken jangga. Emban anane aku meneng wae. Ora guneman yektine aku midhanget kabar. Apa bener? Lamun bakal daud kelawan Kakang Mas Gatotkaca iku diwurungake. Luputku apa, dosaku apa yo? Oh alah niku to. Lah ya sapa wonge ora kaget. Wong wis dadi pacangan, wis padha senenge, wis tembungan, wis padha mathuke nganti direwangi tekan Sumatera. Kok njur dipeken alit diwurungake gek piye. Iya to Pak. Segera iki listrik yo. Lah iya wong kabar iki wis sumebar, kanca-kanca wis padha dikandhani, wis ngerti. Lah kok bebasane Gunung Rai, Irung, lah kok diwurungake. Tobat. Dan kabar kan Pak Tompo wurungku daud kalawan Kakang Mas Gatotkaca. Aku arep daud kalawan satriya ing Saloja binangun putrane Prabu Duryudana ing Astina ingkang kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara. Yen dibandingke karo Kakang Gatotkaca kuwi bagus endi to yo? Lho, ala jare paduka menika sampun nate pinanggih nalika jaman temantene Kengoraka Raden Abimanyu. Ayen bab kebagusane menawi dipun bandingaken kaliyan Ndara Gatotkaca nika menawi kula nggih pilih Ndara Gatut. Mangkono yo, lah yen pakulitane kepiye? Kacek 5.000 kula pilih Raden Gatotkaca. Kaprawirane menawa dibandingake karo Kakang Gatotkaca kepriye? Ora wong Lesmana Mandra Kumara niku selawase mboten nate perang. Mongko menawi dipun bandingaken kaliyan Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca niku lagi lahir mawon wis mateni Ratu Buta kok. Waduh biyong aku kepiye yen nganti daud karo Lesmana Mandra Kumara aku ora gelem yo. Halanggih pripun sepet sawone mentah diampet-ampet nggih mboten betah. Saiki. Yo. Apa yo kelakon aku iki daud kalawan Lesmana aku tawis kok dadong wae yo ngaku gah aku arep mati gantung wae yo.
Dulur Kudara nenggih Sang Gatotkaca. Abet nggenya nandhang Branta mring endang Pregiwa. Pangrimasa nggenya gegana hangga lumayan nambah luhuring Taman Sarimasuka. Milang-milingan jejangkung midar mider hangideri welat citrane endang Pregiwa saking akasa mboten kuwa ngampah agenging raos asmara. Brol mijil kringete sakujur kaya dineres sumerepet panone geter sairane dawah saking Dirgantara tumiba ing Bantara dumrebet swara. Ndedawa lakon napa paduka menika mboten pirsa napa pangling tulungana yoyo mesakake mengko yen nganti sairaning Raden Gatotkaca ki remuk rempu awake palane mboten mungkin. Mung tiba ngono kok awake remuk niku. Ndara Gatotkaca niku babaran Tilamaya kok. Tinjomaya ya malah ya. Palane mboten mungkin, mboten kelakon niku. Wong kulino dikroyok buta menteres mawon kok. Kok mung tiba ngoten niku. Gek tibane kuwi nganggo irama. Ndara Gatut. Kula aturi wungu, Ndara. Mboten kersa menawi kula ingkang dangu, Ndara. Ketingale kok paduka ingkang kedah nulungi. Aku kira dadi wanodya tampikan cedhake marang manungsa kang nampik yo yen ditampa ibu isin kuwi nganti ora ditampa yo tak cobane Kakang Mas Gatotkaca monggo kula aturi wungu. Kowe iki sapa? Pangling wonge rak ya ora pangling suarane. Pangling kabeh.
suarane yo pangling wonge yo pangling. Kula menika pun pergi rai Paduka. Aku ora adi jenenge pergi wo. Gajeke pergi wo ki sedulure Lesmana. Tobat. Sajake kok disujanake lho yo. Nyata jenenge wong nandhang tresna ki sithik-sithik disujanake. Lagi metu mak kliwir nulis di WA. Kowe nang ndi? Karo sapa? Lagi ngopo? Mulai jam piro? Mangan dulu. Lah nek ora disujanani ki ya melangi. Saya mayan sabane iki ning warung kopi. Wah, kopi mangkon nek. Angge disujanake nggih memper. Awong nami dandan menika Paduka menika nggih profile nggih ngetape-tape. Ya tobat. Lumayan langit. Kurping langit lumayan bumi mboten wonten ingkang kula anggep pepunden kajawi Paduka Kakang Mas Gatotkaca. Kila yen ana aku ucapmu kabeh sarwa memiluto. Coba yen aku ora ana jagat ora ana loro wong bagus kuwi mung Lesmana Kandra Kumara. Tobat. Lah kok ora percaya ki yo? Dados tiyang mriku kok boten sanggagas gosip. Lah kok aku kok diarani gandrung karo Toto Anggrok Lesmana. Piye iki yo? Lah nggih matur sing prasaja kemawon. Mboten wonten sambung rapetipun ing antaraning priya lan wanodya anggen Paduka Gusti Endang Pergiwa kaliyan Ndara Lesmana. Sadaya kala wau namung nglampahi pikajengipun ingkang Rama. Duh Kakang Mas, menapa kelampahan kula sara sepata? Wonten ngarsa Paduka. Bantol tangkep ing angkasa. Ora sah dadak sepata. Mandi ucape wong sepata akeh wong mati. Jajane kersa Paduka menika kados pundi to? Lah sing rasaku bisa netepake. Lamun rasamu kuwi wis minger kiblate marang Lesmana Kandra Kumara. Dasaripun Paduka menika menapa? Wis ora ana gunane kowe nyelaki marang rembug. Pancen Gatotkaca wong kopro ora dongko ora negara. Beda karo Lesmana, anak ratu sugih, calon binardi raja. Sapa wong ora kedanan? Sapa wong ora kepengin juwing Lesmana? Lah, iki jane nglulu apa? Akon kok malah ngarep juwing Lesmana. Rumpe rabi yo karo Lesmana wae. Kepenak uripmu. Dhewe iki calon ratu mbawahi jagat. Ora perlu kowe ngeling-eling karo Gatotkaca. Sampun mekaten kersa Paduka inggih. Menawi kados mekaten kersa Paduka, boten susah nyawang Pergiwa. Apa Pergiwa
gelem karo Pergiwa. Biyen sedulur sakniki nggih sedulur. Nanging yen bebojoan aku pamit yen kok nyawang karo Gatotkaca. Halo, metu ning jaba. Ngono ya ora tega kok ya. Dadak dijarak karo. Ayo ora ngono yo. Wong lagi nandang kasmaran yen ora nganggo grunjal-grunjal ngono kuwi iki ora seru. Uparamu kok grunjal-grunjal. Ayo iki duwe rasa katresnan kan lurus ngono kuwi iki kok rasane ora ana sensasine. Pergiwo. Wah. Iki matuke awake dhewe lunga apa ndelik. Sayang digawe vlog wae. Di prank. Pergiwo. Wis sapa ngundang-undang aku ki? Aku sedulurmu Gatotkaca. Aku ora ndek sedulur Gatotkaca. Sedulurku ki Lesmana Mandra Kumara ngerti apa ora? Pergiwo. Ganti sawangen pun Kakang. Aku njaluk pangapura Pergiwo. Wis aku sing luput. Aku njaluk pangapura kowe elinga ya Pergiwo. Jagat iki ora ana wong wanodya ayu kang dadi pilihane atiku kajaba mung sliramu Pergiwo. Upamane ana widodari 1000 kang mangijo antahe Madyapada. Aku ora kengguh babar pisan. Yen dibandingake lawan Pergiwo kabeh kae kalah ayu. Kowe ngerti Bathari Saraswati dewaning kabudayan kae. Kondang Kaluka. Yen to Sulistya warna nanging kanggone Gatotkaca. Kae kalah ayu dibandingke Pergiwo. Pergiwo rina wengi hanggung sumanding bebasan sarung jagung bot-bote wong kabotan tresna. Ora gampang tak kipatake Pergiwo tolepun Kakang gagih. Ora ketang mung sak kedemping netra. Jurutya suyo mulat sekareng gandha arum. Anggen rujit nali-nalitan bisa lali amung tansah ana padoning netra ya mung sliramu Pergiwo. Mula-mula marang pun Kakangmu Gatotkaca. Aku ora duwe sedulur Gatotkaca. Tenan. Gatotkaca metu jaba gandeng pitu. Menapa paduka menika nggih badhe saestu? Iya. Menika mireng kabar menawi badhe dipun dhaupaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Lah iya apa ora? Yen Kanjeng Rama ingkang paring dawuh kula inggih badhe ngendikani tegese anggonmu
tresno marang Gatotkaca kuwi mung lelamisan. Nanging kula ajrih dukane Kanjeng Rama. Pergiwa, apa kowe ora tresno marang aku? Yen nganti aku ora bisa nyanding sliramu luwih becik aku lampus diri. Timbang weruh pergiwa sesandingan kawan Lesmana. Timbang ngenes ati luwih becik mati. Menawi paduka Kakang Gatotkaca pejah, kula ugi boten kersa gesang. Yen ngono ayo coba leleno sawetara pergiwa. Mlayu-mlayu lonjong mimis ana apa? Waduh Raden. Ngaturaken ketiwasan Taman Sari wonten Durakmaka. Ana maling apa kang ilang? Durakmaka menika boten mendhet sarupaning bondo donya. Banjur sing dicolong apa? Monggo menika boten sanes kajawi namung putra Paduka pun Gatotkaca ingkang badhe mbradat Gusti kula pun endam pergiwa semalane ngerat. Lain duwi panduk semaning jajalane ora ana kandarepe kasekten linuwe kajaba mung Gatotkaca. Ayo aja mung metu pungkuran nglimpekke Gatotkaca gage adepana. Waduh paman, sepinten kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Ora ana jamak lumrahe. Wong luput ora nampa pidana. Ayo adepana Janaka.
kok mlayu-mlayu. Mbok menawa namung paduka Sinuwun Prabu Kresna ingkang saklumahing bumi menika mboten wonten ingkang wicaksana ingkang kados paduka menika. Kowe ora sanggambleh ana perlu apa? Menika kula badhe ngaturaken ketiwasan putra paduka ing Pringgondani sakmenika nembe dipun piloro dening Ndara Janaka. Sebabe Ndara Gatotkaca menika mlebet wonten ing Taman Sari. Awit kepanggih kaliyan Endang Pregiwa lajeng kadenangan dening ramanipun Raden Harjuna. Ayo wis ben. Lha kok ngoten? Menapa paduka menika mboten mesakaken dhateng Ndara Gatut? Ha wong Gatotkaca ki ya wong dedaya. Lah nek Ndara Gatotkaca menika dipun polong menika mboten bales. Lah ya kuwi jenenge wong sing ngabekti marang wong tuwa ngono kuwi. Lah niku mengke ngantos Ndara Gatotkaca menika pejah kados pundi? Apa kowe iki dewa kok bisa nemtokake Gatotkaca bakal mati? Wis iki dudu perkaramu. Perkarane wong tuane Gatotkaca. Ayo wong tuane Gatotkaca ditekake mrene wae. Nggih, kula dherekaken. Kon temanten putri Janaka sing ngurungake. Lah kok bisa dibujuk dening Pendhita Durna? Lah kok gelem? Ambuh, aku ora ngerti. Ayo ngono Gatotkaca dina iki ana ngendi? Tak tunduk minggat. Bocah kurang prihatin. Apa kowe ngerti Gatotkaca saiki ana ngendi? Ora. Yang ngerti Gatotkaca kuwi cilike loro. Ben disangga-sangga dhewe. Yang ngerti Gatotkaca kuwi gedene mati. Manungsa kuwi bakal mati. Ora sah dikumpulake. Oh, lah
angel metu Ndara. Pripun iki gagal napa pripun? Kowe iki meneng apa Petruk? Dina iki mangerti yo, Gatotkaca manjing dadi Duratmaka. Dadi maling, sing dimaling apa? Dudu Mas Picis Rajabrana. Nanging wanita. Anake sapa? Anake Janaka. Jenenge sapa? Pergiwa. Iya ben. Wong tuwa mung bisa njurung. Cewake ora sah dialang-alangi. Lho, nanging dina iki Gatotkaca lagi keneng alangan. Anggone maling konangan. Yo ben dirasake. Dudu maling kok ajar maling. Semono mentalane Janaka anggone miloro marang Gatotkaca. Nganti metu saka watesing kamanungsan. Wis jamak rumrayana maling kuwi dikebuki. Wah, pripun iki Sinuwun? Gagal maling niki. Lho. Werkudara. Nanging sumbare Janaka kuwi sing ora bisa kuwati. Janaka rumangsa dadi lelananging jagat. Ayo wis sak trepe. Janaka pancen kondang lelananging jagat. Jare Gatotkaca ki ora tau diajari gerangane. Ora weruh tata krama, ora tau diwulang wong tuwa. Pancen dasare yo ngono. Nanging sumbare Janaka kuwi ora yo memper. Bola-bali kowe iki menungso bocah tugelan. Sing siji satriya, sing siji buta. Lah kok delamen bapakmu kuwi buta wae kok ya gelem. Ayo aja mung kowe gerangane wae kon mara rene. Wah, dudu karepe dhewe. Sambato yen ati kowe mirang-mirake Janaka. Ayo kabeh Sambato. Wah, dudu karepe dhewe.
aja diterusake. Yo ben. Jare ora gerangane lan duwe tonto kalomo. Yai Janaka nuwun kula wonten dawuh Saka Prabu. Mara gage maju mrene. Inggih wonten dawuh karsa paduka. Alah. Wis ana gage mundura. Janaka wonten dawuh Saka Prabu. Apa bener kowe bakal bebesanan karo Ngastina? Mboten. Banjur arep bebesanan karo sapa? Kalian Kakang Panenggak. Sapa karo sapa sing bakal didhawuhake? Ningindang Pregiwa kalian Gatotkaca. Iki mau jane dikapake to. Kamu dijemok ngono rek. Ampuh men lho ndanganku. Oh. Lah mung kena kemayane Pendhita Durna wae kok ya arep gawe pepati. Wis ora susah ngedawa lakon. Prayogane bocah sakloron kae enggal didhawuhake wae. Inggih kula namung tansah ndederek.